Aja dikek mic. Wis, aku Mas Lendro aja dikek. Saiki salam karo para pelenggah. Terus. Iki jane dagelan apa ula. Aja nyepelek. Piye ngambil sing apik? Ayo. Nyambut mikipun Purnama. Purnama enek lagune. Piye sing lagune? Purnama pedhot purnama. Gak nderek kae nakal ngono. Kae wis ganteng laris mesti kaken pola. Mula dikontrol dengan panjenengane Bu Kesi. Kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi. Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Oh gitu. Ora apa-apa, Met. Innallaha ma'asabirin, wong sabar kuwi. Kekasih Gusti. Paroe ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah, ikhlas. 150 untukmu. Iki lho. Ora apa-apa. Lho. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora ana apa-apa kok. Kok wis bergandeng. Lah yo pas to, Salindri karo Salendro. Lah waduh. Salindri iki Salewangi. Wong lanang ming loro tok, Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh milih bunuh diri to mesti Dik. Muni kan rong ngomong iso bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene. Guyon ya guyon dirungane para panggawa. Lu tenan lho. Waduh. Sapa? Sapa? Aku yang mau ngomong to jare. Isih tak kangeni, isih tak tungguni, isih terus tak tangi. Sejahtera ya. Monggo tak Komet. Halo, selamat malam Mbak Cangik, Mbak Limbuk. Alhamdulillah sehat nggih. Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan keluarga sami sehat seger waras. Syukur, Nggih. syukur menawi kados. Suwe ora jamu sepisan godhonge klopo. Terus? Suwe ora tau ketemu, dalu punika saged panggih kalian Mas Cahyo. Alhamdulillah. Luar biasa pada malam hari ini nggih Mas Cahyo. Pripun? Wah niki hari jadi Kabupaten Madiun pun kula damelke pantun, Pak. Syukur. Nggih, kagem warga masyarakat Madiun tuku timun dinggo lalapan, buah semangka belinya di Jakarta. Cakep. Selamat hari jadi Kabupaten Madiun yang 458, semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Kula iki nek kalih piyai Madiun wis kaya omah kula dhewe Mas Yoyo. Kok saged? Lah kula niki asli bapak kula piyai mriki kok. Pundi? Niku Mbah Tarom, Oh, nggih. Bapak Bupati, Bupati Sepuh, salam takdim sungkem kagem kula panjenenganipun Pak Bupati saha Bapak Wakil Bupati. Nggih. Mas Yoyo sembah nuwun sedaya punggawa praja ingkang sami rawuh ing dalu punika Nggih. kanthi ajitara tasakuran hari jadi Kabupaten Madiun. Nggih. Wonten malih Nggih, parikan pun. pantun Lah nek jenengan pantun mboten sampun to kala wau? sampun. Ah nggih wong jenengan kalih kula kaya adik kakak kok Mas. Kula sampun jenengan sampun. Sampun. Gentos nika. Napane? Loh, kok napane ya parikan. Kok aku ora parian, aku ngejak kowe kok sisik getun tak rasane iki. Loh, lah nyapa getun? Lah paling gak ya aku sik sing ngomong. Lah kowe ape ngejak sapa sing Lah iki lho pamflete gambare ya aku kok kowe ra enek kowe rene nyapa? Lho sik sik. Elingku ki sing kanan ki Mas Yoyo. Lah terus aku Pak Bupati. Lah kok terus moro-moro nek awakmu ki lho. Loh, lah kowe lehmu WA aku piye nyuwun sewu kula wis ulur riyen nggih Mas. Nggih, dipadangke dhisik, cethake dhisik. Iki tak jelaske lho Mas. Piye? Iki mumpung urung kelakon lho lehku nyambut gawe lho. Kowe lehmu WA aku piye? Lah ya aku takon to tanggal 24. Ndro tanggal 24 Juli bengi kowe prei. Sopo ngomong? Lah WA-mu piye? Tanggal 24 nang Madiun wayangan aku ora kabar-kabar. Ngono lho, lah kok awakmu terus dandan melu iki. Wilujeng dalu Pak Bupati. Sik sik lah iki Sik sik kok sik dijelaske iki rong cetha lho kuwi. Pripun? Iki rembuke rong jelas. Lah kula lak ngabari nek teng mriki enten hari jadi. Ah sik, ah kuwi. Enten wayangan. Ah. Sing asta. Lah sing asta Mas Cahyo. Yo. Lah. Lah aku yo ngabari awakmu tok. Lah kok awakmu terus dandan rene? Lho. Lek ngabari piye, lek WA piye? Lehmu WA piye nggonmu WA? Tanggal 24 Juli. wayangan 24 Juli ning alun-alun Madiun Madiun Caruban Caruban. lho ngono. Lah, aku gak melok Lah, ndaki niki lho. Jawab siap, Mas. Ngono ki. Sing siap apa ki? Kadung dandan kok terus anggaraku aku melu sapa? Lah, nek ngono kuwi aku saurunge munggah wis tak pikir, Ndro. Lho. Ngono lho. Lah, kowe ya gedene 250 ya tak pikir engko. Lah iya. Ya aja Wilujeng ngirit-ngirit, dalu. Ah, macange Mbak Yu Limbuk. Nggih. Yo. Namung anu klungsu-klungsu nderek udu. Dedonga. Ndonga apa? Dalu punika mugi-mugi masyarakat Madiun sesuai dengan namanya Madiun. Nggih. Madiun saged mandiri, masyarakatipun guyub rukun, Allahumma. Amin. Amin. Yen bab guyub rukun ini sedaya sampun ndongaaken. Nggih. Pak Bupati sampun, Pak Wakil sampun, kula nggih sampun. Aku ya wis rampung wae lah tak ndongake ya, Mas, ya. Mosok ya ming guyub rukun sing mung nggo modal Bojonegoro tekan Madiun ya ming kuwi tok to, Mas? Lah, kowe ape takon apa, wong aku Pak Bupati ki wis kaya anak dhewe kok. Lho, Pak Bupati karo awakmu kuwi? Bapak Hari Wuryanto menika pun nganggep aku ki anak dhewe. Mula kula apal panjenenganipun Bapak Bupati. Kowe takon apa wae lho. Kowe omonganmu aja. Nyun sewu, kadang-kadang masyarakat mriki malah dereng, jenengane dereng apal. Oh sik, kula mboten Pak. ngerti malan. Lho, Kula menika serawung kalian Pak Bupati wiwit kula tasik jaka lho. Lho, nggih to? Nggih. Tapi rak dereng ngertos to? Dereng ngerti. Panjenenganipun Pak Bupati menika SD-ne teng pundi? Lah, Lah, kowe kula saking ngapale wong dianggep anak kok. Kowe iki SD-ne Pak Bupati menika teng Dempelan. Leres, Gitu, Pak, nggih? Dempelan, Pak. Wah, Nah. tiba ya leres e Mbak Cangi. Ya bener, pancen panjenengane kan piyosan Dempelan kono. Lah, niku SMP, Mas, SMP. SMP SMP 1 Madiun. Nggih leres, Pak. Wih, kok ya apal kowe, Mas? Lah, aku kok. Tapi nek SMA ora mungkin paham ki Mbak Lah Cangi. ya saking apale ngerti. SMA. SMA 1 Madiun. Sarjana S1, Mas. Sarjana hukum teng Jember. Nggih to, Pak, nggih? Lah. Kowe kok ya perso tiba Oh, ya. nyolong Iki petak lho iki. Wong ditanggap ki ya kudu ngono kuwi lho, Mas. Nggih. Ora kok kur syukur omong dongakne. S2 nipun panjenenganipun Pak Bupati? S2 wonten teng UPN Surabaya Veteran. Nggih to, Pak, nggih? Lho, Hobine Bapak Bupati apa? Mancing nak mboten klentu nggih. Lho. Sik, sik. Kowe iki nek iki ra jelas, aku nek iki ora percaya. Lah, ki nyapa takon Sing hobi? hobine mancing iki awakmu. Iki kok Pak Bupati selalu dekat dengan rakyat toh nggih, Mas Yoyo? Leres nggih, Ini selalu keliling nyambangi warga masyarakat. Oh nggih. Ini adalah bupati kebanggaan Kabupaten Madiun, Mas. Madiun, betul. Kalau Kabupaten Madiun itu sudah jelas kriterianya 5R. Apa niku? Kudu pinter. Nek panjenenganipun Bapak sampun pinter, cerdas nggih mboten, Mas? Nggih. Bener, Bapak itu selalu bener. Tur pener. Mesti nek wis bener, bener biasane Bapak iku kober tilik wargane. Menyempatkan. Menyempatkan. Sing pungkasan Bapak ora bakal keblinger. Leres mboten, Pak? Oh nggih. Oh. 5R nggih. Pokoknya nek nganggo R itu pasti hebat luar biasa. Nek nganggo? Nganggo R. Oh. Asmanipun wis jelas Bapak Hari Wuryanto, R R. kali. Oh nggih. Pak Purnomo Hadi R R juga. kali. Nggih. Mbah Mutarom. R Nggih. kali. Mbak Niken Salindri ada R-nya. R. Slendro ono R. Mbak Kesi Rahayu R. Sik sik, pertanyaane. Iki dalange ora nek R lho iki. Loh, enten. Enten jenengan sing Cahyo Kuntadi. Sanes Cahyo Kuntari. Tadi tumu. Oh, ngeling-eling jeneng. Kowe iki ra jenengane abang ngelih jenengku ora. Kanca-kanca krawitan Madangkara menggunakan R. Apa wae jeneng sing nggunakake R iki mesti wonge kondang hebat. Jenengmu sapa? Komet. Komet. Lah, iki elek. Nggih mboten, Mas? Oh iya, Ora tanpa bakal R. kondang. Apa geti komer ngono piye? Komer komer. Lah, kowe iki kancaku ya ora apal-apal. Aku iki ya nek R. Mosok, Mas? Lho, Supri Komet. Mosok dagelan jenenge Supri Komet? Mosok gara-gara R kok melarat kok ya. Nggih. Kowe ya dongane iki ya sing apik-apik. Ya didongakne. Paling tidak acarane napa? Hari jadi Kabupaten Madiun. Dadi apa? Loh. Hari jadi. Eh, dadi apa? Dadi reok tak bacok cengelmu ki kok. Kene takon kok nesu iki lho. Iki pengetan hari jadi nggih, Mbak Limbu. Leres yang ke 458. 458 dari angkanya sudah diketahui. Apa? 4 5 8. 4 tambah 5 24. Sik, op op op. Sik sik, akeh men to kuwi. Kowe iki ngomongmu gladrah, kowe iki guru lho, Met. Iya. Digugulan ditiru lho. Pira pira? 4 tambah 5 ki Iya, wong. 9. Iya. Kok iso 24 iki lho. Lha karo kancane dhewe. Banyol Iya. yo banyol ning aja maksa nemen-nemen to. Aku ki mau ngetes awakmu ki fokus apa ora ngono lho. Nek iki maksa iki. 4 tambah 5 ki wis 9. 9. Nah, iki lho. 9 tambah 8 17. 17. Bener. Angkanya 1 dan 7 Maknane maksudnya dadi siji yaitu menjadi satu tujuan Madiun menjadi maju, tentram dan juga rukun lho ngono. Mula angkane 1 dan 7 ana sing ngarani 17. Apa kuwi 17? Mugi-mugi saged pikantuk pitulungan kang kawelasan saking Allah Subhanahu wa taala. Weh, kowe kok apal men yo, Met, iki. Aku ya wis lunas ngene iki, Ndro. Aku iki gari nyaur utang. Aja marang dhisik, 17 lak basa Jawa. Nggih. Basa Indonesia 17. 17. Lah nggih niku tujuannya jelas. Iya. Oh iya. Kowe Sik. kok Iya. Eh, Ken, bahasa Inggrisnya 17 e piro? 17. 17. Ayo. Ayo. 17. 17 ini kan Inggris, Pak. Ah, lah iya bener kuwi Inggris. Seven Apa kuwi? Eh? 7 tuh. Harus apa ki iso buka kudu iso gulung to, Mas, awakmu. Nggih. Seven se menika. Lho, ya kudu iso. Wah, iki- Lah mau jere abahe ngontek-entekane ya 70 kuwi kok. Mula aku gak Ketikane abahe ngoten to. Heeh. Mula aku awakmu kok ngarep sik, Ndro, aku. Iya. Aku gak patek lek ambek wonge Lho, aku. sik sik wong pelawak karo dalang ki harus ada Iya, komunikasi. Dalang umum ki dalang ra umum. Lho, lho. Kok dalang ra umum piye to, Mas? Aku mau munggah karo wayangane Pak Yo iki rasane koyo piye ngono lho. Lho nyapo? Ya ora apa-apa jane wonge ganteng ning hawane wis beda lho. Jenenge Beda piye? Bedamu piye? Eh? Bedamu nggon ndi? Bedanya itu tidak bisa dijelaskan dengan kata-kata, hanya bisa yang merasakan adalah aku dan juga Allah Subhanahu wa taala. Lah, lah niki jenenge pelawak yang tidak berinovasi yo ngeten niki. Inovasi piye? Tidak mempunyai skill dan SDM rendah. Lah, Seorang pelawak naik penuh dengan persiapan, turun dengan penghormatan. Dalang ki apa dagelan ki nek ora nderekke Mas Yoyo, ki paling penak lho, Mas. Piye? Lho, kowe arep melu sapa? Wayangan melu sapa kowe? Lho, lah bengi iki Lah nek ora nek Mas Yoyo panjenenganipun sing asta, ora nek wayang, ora nek dalange. Lho, lah bengi tok iki mau anggap kene tok sing wayangan. Eh, Lah ngendi? Duka. Loh, Sik to. tak kira kok lek job nganti dobel, balekke ngendi ngono. Kowe iki aja nyepelekke dalang ya, Mas. Nyapa? Dalang ki tanggung jawabe abot, tanggung jawabe berat. Lah, Cara terangno. numpak bis iki nyuwun sewu lho, Mas Komet. Cara numpak kendaraan bis panjenenganipun iki kaya supir kanca-kanca yoga awake dhewe iki penumpange ana minggo elek apike kuwi gumantung dalang. Aku berarti Penumpang. yoga-yoga. Iki padha karo penumpang. Sinden, Penumpang penting di. penting sopire. Yo ora yo penting penumpang. Kok iso? Lah nek supir nek kendaraan ora nek penumpang hasilnya kok ndi? Lah yo apa nyupir ngalor ngidul ora nek penumpang ngono. Oh, Terangno, penting. Ndro, piye kuwi karepe iki? Penting iya lho, penumpang. Mulane kanca yo mbok pegat iku apa? Sik omong angel ora karuan iki kok. Anane tak pegati medhok. Golek sing murah. Payakan kok sing gelem Omongan. bakal mau aku tok ya ora. Iya. Maksudnya iki ngene ya, Mas. Nyapa? Nyuwun sewu, tanggung jawabe seorang dalang itu berat, Mas. Ngerti. Kudu iso nguripke pagelaran. Kok kowe nyepelekke dalang aku sing ora nrimake. Dalang abot. Abot. Lah kowe apa tau ngerti dalang teko kok nggo debok dhewe? Dalang enteng gari teko terus oh ngono tek ya. Sik sik, rene Met, rene sik. Ah, wegah. Aku gak Rene. melu iki. Wis, Kowe. kula wis mati uripe bengi iki kowe. Lah, wis. Aku tau didoni dalang e. Kowe kok nyepelekke dalang. Pripun? Lah pancen debok iki dalang ngendi to sing nggawa dhewe ngangkat dhewe lak ora ana. Sing dikarepne slendro abot kuwi gaweane. Nuwun sewu. Nggih. Aku ki sewengi utuh. Sampeyan lak gur limbukan utawa bar kuwi gara-gara tok. Nggih. Aku wis jam 09.00 nganti menjelang subuh. Kuwi cerita terus pikirane mubeng, mripat nyawang, lambe omong, tangan serakatan, sikil njejeg keprak, ngempet nguyuh. Sik lah jenengan cerita ngoten lah napa niki meneng ae napa niki mboten mikir mboten melek suwengi. Loh. Niki nggih melek. Iki yen kepepet, nguyuh entuk, pengrawit entuk. Lah Lah dalang lho jenengan mbok titip. Ngono ora kreatif. Apa nanti? Nguyuh, titip aku lho. Ora kan iso to. Cara ngendi yo dititipne lho. Lah, napa diselang? Eh, kowe ngawur lambemu ra blocok. Diselang tak turuni ning kowe ya. Kowe aja Kenapa? ngawur lho, Mas. Kenapa? Mas saya iki sampun haji lho. Kowe nek disedake bakal njaluk apa kelakon kowe. Eh? Aja ngawur, gak trimo aku. Dalang mbok sepelekke, kowe nek ora enek wayang, ora enek dalang, arep melu sapa? Lho, baru ngono, Mas. Lho, tapi setidaknya kowe iki kudu bangga. Mas Yoyo iki panjenenganipun dalu punika ngagem busana Jawa. Ngene lho, aku ki anane ngomong ngono iki kudu justru kuwi hati-hati, saiki dalang kudu hati-hati. Lah, ngopo? Era tahun 2026 ini masalahnya sudah mulai wayang bisa jalan tanpa dalang. Mula hati-hati, Pak. Kudu tetep belajar inovasi kreatif. Piye carane wayang tanpa dalang iki piye? Ora enek ya, Mas. Jenenge Enek. wayang iki mesti ana dalange. Heeh. Bakul wayang kae. Bakul wayang kae mosok apa bakul nggawa sak dalange kae ya ora to. Mesti ya bakul tok Met, nggawa wayang. Komet. Kowe wis tau ngemut mercon bledos dhuwur ning cangkem ngono? Dereng. Iki pertunjukan dudu bakul wayang. Oh, iya, aku gak woro-woro. Kowe iki kok nyepelekke Mas Yoyo. Mas Yoyo iki kabeh piranti iki saka Solo digawa kabeh. Ngerti. Gamelan kagungane Mas Yoyo. Nggih to, Mas? Nggih. Apa iki jenenge sound audio iki kagungane Mas Yoyo, mic-mike Mas Yoyo. Kowe modalmu apa ming contong tok iki lho. Lah, nggawa mike kok bangga lah nyok. Eh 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 sik, sik. Kok to? Kowe iki ndagel neng kene modalmu lak tutuk omong. Mongko yen omong sik sik mike gene. Ayo. Wis saiki ndagel lho. Ndagel Aja kowe, dikek jajal, mik. wis, aku Mas Lendro aja dikek. Saiki salam karo para pelenggah. Terus. Loh, Weh, ngawur iki jelas iki kon mulih. Lah, iki sing gawa aku. Sing nggo Mas Yoyo. Eh? Loh, lek nyilih iki kudune kan menghormati karo sing disilih. Pamane ya aku nyilih dhuwit ning sampean, Mas Komet. Kamedhi kula nuwun, nun sewu, Mas Komet. Kula sowan mriki, heeh, karo isi-isi ngono ta. Badhe ngampil artanipun. Kowe nyilih mekku lho, kok iso malah ngelok-ngelokne aku lho. Mak padakne aku bakul wayang iki karepmu piye? Ayo ndodok njaluk ngapura ayo. Eh, eh, sikile sikile, eh, sikile piye? Sing tengen, eh, sikile. Lho, sikile. Eh. Aku nggo sikil. Eh, aja nyilih miku. Weh. Iki mike Mas Yoyo, sikile. Eh, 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 sikile. Halah, sikilmu iku lho. Maksudnya sing ngarep sing ndi sing ngarep? Eh, eh. Eh, eh. Kurang mendak, kurang mendak. Mendak, mendak. Lah. Mendak. Nah. Wong kurang mendak. Mendak meneh. Nah. Nah. Oh, kurang sopan, mendak meneh, mendak meneh. Nggih. Iki jane dagelan apa ula? Aja nyepeleke. Piye ngambil sing apik? Ayo. Yo. Nyambut mikipun, Pak. Nah, ya. Tahu bulat. Bareng disili nyepeleke to ora. Nggih, matur guyon kok, Pak. Sik ngene, Dalem, Mas. Nuwun sewu Mas Lindro kali Cak Komet. Nggih. Gandeng Bapak Bupati menika lak piyayi budaya. Nggih. Nggih. Mesti rena ing penggalih lan kula kali panjenengan mewakili warga masyarakat Kabupaten Madiun untuk menghibur dumateng para lenggah sedaya. Nyuwun kanthi sanget Bapak Hariwur, syukur menawi kalian Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Para lenggah setuju nggih, para penonton? Nah, menika. Setuju. Suara rakyat adalah suara Tuhan iki, Mas. Nah, katur dumateng Bapak Bupati kalian Wakil Bupati. Monggo katuran jengkar saking palenggan tumuju wonten ing Rungokke Mas kaya le ngendika iki lho kesusu. Le nyarke. Nggih. Zaman modern saiki iki. Aja ngono kuwi wis lumrah. Kalah apik sampean karo Pak Gayeng. Lha, cara modern iki piye carane? Cara dangdut, dangdut, met, dangdut. Nah, dangdut itu gaweanku apa? Iso ra, awas kowe. Aku biyen rung nang wayang dangdut. Bagian apa, Met? Kerek panggung iki. Loh. Yo. Spesial dalam rangka Hari Jadi Madiun. Kita sambut salah satu nomor satunya Madiun. Ada siapa dia? Yo, loh, Pak Bupati kata yo. Kok iya iki lho, mbok kira biduan apa piye? Lah jare dangdut, lah nek kulino artis ke ta yo. Dangdut yo dangdut, tapi muku kakean lemu guyu kuwi. Oh. Ya Mas yo. Nggih. Kakean niku. Sithik. Sithik ae. Baik, saudaraku semuanya, Lah ngono lho. tak panggilin salah satu nomor satunya Madiun, Co. Ada siapa dia? Jare kon sithik. Lah sithik iku yo kesithiken niku, sedengan ngono lho Mas. Mari kita. Yo. Aja yo gawe ya. Ngapunten lho, Pak Bat. Mohon izin, Pak, niki. Mboten apa golek dhuwit ya, Pak. Iya. Yo dhuwit sapa kok golek dhuwit? Ya engko menawa kowe. Ayo. Yo. Nggo, Pak. Nggih. Slendro, Mas, coba ya. Nah, ciri khas Priyayi Madiun ya, panas-panas mlaku, engko nembang bareng kalian sedaya para warga masyarakat sing rawuh mriki. Ya. Monggo kula nyuwun kanthi sanget Bapak Bupati lan Bapak Wakil Bupati tindak wonten ing pepanggungan. Ya, panas-panas mlaku. Dados. Monggo Bapak Hariwur, Bapak Purnama Hadi. Monggo para penonton nembang sareng-sareng untuk hari jadi kabupaten kita yang tercinta. Ayo. Monggo Bapak Ibu. Panas-panas Mlaku ora kulo payu, sandale diseret lamane mengko. Surabaya geger musik neng Madiun, Madiun Jakarta dadi rukun tetep merdeka. Oh. Mas ya panas ya mlaku ya, Mas. Ya, Dik. Penting guyub rukun. Panas-panas mlaku ora gowo payung, sandale diseret lamane mengko. Surabaya geger fungsi neng Madiun, Madiun Ciamis rukun tetep harmonis. Madiun Ciamis Janji rukun tetep tetep harmonis. Alhamdulillah. Nggih. Sugeng dalu Mas Cahyo Nggih, sugeng dalu lan Bapak. sedaya masyarakat Madiun, alhamdulillah sedaya sehat. Amin. Niki keleresan hari jadi Kabupaten Madiun yang ke-458 dalem kalian Pak Wakil Bupati. Siap, Pak. Insya Allah siap memberikan pelayanan terbaik kagem masyarakat Kabupaten Madiun. Amin. Amin. Pramila dalu menika monggo kita sareng-sareng nderek mangayu bagya anggenipun ringgitan wonten ing alun-alun, mugi sedaya masyarakat Kabupaten Madiun tetep guyub rukun ngaten nggih, Pak ya. Amin. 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 Nggih. Niki kersanipun Pak Wakil Bupati ingkang nembang nggih. Nggih. Napa jenengan piye nembe Pak Wakil Bupati? Pak Bupati badhe nembang Negara Angin. Lho kok Nggih, siap, Pak. caping gunung Bapak biasanya. Oh, capek gunung. Nggih. Lah Bapak Bupati mboten anu nyekar rumiyin Bapak Babuk nderek keparengipun kados pundi? Oh, nggih. Nggih. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbang idam sari. Lagail tani mlaku. Tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita, luar biasa. Nggih, Pak. Yai Budaya nggih. Lho, Nduk, kasembadan to, Nduk Niken, sowan ning hari jadi sampean. Alhamdulillah, matur sembah nuwun kagem Kang Mas Hariwur kalian. Lho, kok Kang Mas iki Bapak? Piye to, Bu? Ah, nggih leres, Pak, leres nggih, leres nggih. Bapak iki. Kalian Pak Pak Pur. Wakil Adik Pak Kang Wakil Mas. Bupati, Bapak Bapak, Bapak Purnomo. Purnomo enek lagune. Piye sing lagune? Purnomo apa dat Purnomo. Eh, Piye to kae? Kae beda kae Lamongan. Kae tukang nambani ya padha karo bapak iki. Tuh, iya. Oh, beliau itu juga baik. Baik. Nambani kayak sampean-sampean Kaya kowe iki. kuwi. Pak Pur ya padha wae, Pak bapak iki ya Purnomo niki nambani. nggih ngoten. Nambani Nambani para-para masyarakat yang ada di Madiun Madiun. dan sekitarnya. Nambani kaya sapa? Sampean-sampean kuwi. Lah kok rumah ya? Lho, Pak Pur sing Lamongan kae kan Sampean-sampean kuwi berarti sampean ora mek sitok berarti. Sampean-sampean. Lho, lho. Padha kendengi lho. Makasih. Sama-sama. Lagi omah. Dan niki kagem Kang Mas Murjoko sampun rawuh. Nggih, wiwit sonten nok. Nggih. Matur sembah nuwun sanget sampun dugi dateng mriki mirsani acara malam hari ini di acara hari jadi Kabupaten Madiun yang ke 458. 458. Nggih, alhamdulillah, mugi-mugi Kabupaten Madiun tansah pinaringan guyub rukun, Amin. lestari. Amin. Terus apa malih nggih, Pak? Ya Binerkan dening Gusti Allah. Amin. Petanine muga-muga tandurane dadi, tikuse ndang minggat. Minggat. Ah, niki ngeten Bude Niken. Iya. Nah, Sik sik, kok Bude lho, ngawurmu ku lho lho. kono Kang Mas ku dile. Kok ya Bude. Ngersake Pak Wabub menika duet kali Mbak Niken. Mbak Niken. Nggih. Lagune napa? Ah, Mendem Wedokan. Lho, sik, Eh, walah. Lintang Asmara kok untuk Mendem Wedokan. Iki padha karo ngendikane Bapak Bupati, filosofinya kesetiaan dalam berpasangan. Ya, contone. Contone kaya Bapak Bupati wau lek nembang ngaturke tembangipun wonten Nyidam Sari. Bapak Wakil menika Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kesetiaan dalam berumah tangga contone Mas Yoyo. Nyapa? Garwane diderekke. Dadi derek terus. Didereke mergo kae nak gak nderek, kae nakal ngono. Kae wis ganteng laris, mesti kaken pola. Mula dikontrol dengan panjenengane Bu Kesi. Met, komen. Napa? Rene tak mut raimu ngene. Oh, Ngene lho, sing dikersake Nyidam Sari malah tentang kesetiaan. Kesetiaan. Lintang Asmara juga sama. Lintang itu lak bintang. Bintang iki kiblat penentu. Kiblat lan uga keindahan di malam hari. Asmara adalah cinta. Artinya beliau berdua, Pak Bupati dan Wakil Bupati, menjadi kiblat keindahan Kabupaten Madiun yang tercinta. Niku pun positif nak Pak Bupati karo Pak Wakil Bupati. Berpasangan yang Wong niki wau sing dibuka jenengan no. Hah? Lah nyapa kok setia buka muga sing anu sing garwanipun nderekke terus. Nek iku mboten masalah setia, nek mboten nderekke jenengan mendak minggak minggok. Dalangane laris, ganteng. Wah, engko nak kenek sing kontrol bahaya. Lah bojomu kok ora melu? Hah? Bojomu. Lah aku wis los dol. Nggih. Sapa ta sing gelem ya? Iya. Nggih. Kaya jujur ta iki. Engko Pak Monggo Lintang Pak Asmara. Purnomo. Wah, Monggo, nggih. Mas. Kuwi lho kan disiapke arep duet karo jenengane, sepatune putih anyar kuwi Pak Wakil Bupati. Oh, nggih, Pak. Nggih. Wau mbisiki kula kleru karo weke bojoku, Mas. Lah, Komet nggih ngoten no, eh. Piye? Sepatune anyar niki warnane ireng niki, Pak. Pancen kulite, Dik. Oh, boleh. Lah kowe ora weruh Komet saiki jog dadi dagelan kondang ki sikile ditato bunder kene ya, Met, kene ya. Kuwi nek nalpot ta. Tato. Apa ya kuwi? Kena nalpot tak kira ditato. Biasa pekerja keras iki ya ngono. Nggih, Pak nggih. Nggih, Pak. Pak Wakil menawi badhe paring dawuh riyin. Heeh, Bapak. Sampun. Yang penting masyarakat Madiun guyub rukun nggih. Amin. Amin. Insyaallah dongaaken Pak Bupati kalih kawula sageta mewujudkan amanah panjenengan membangun Kabupaten Madiun ingkang bersahaja. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih. Amin. Nggih. Nggih. Cekap, Mas Jaya. Ngapunten, namung gamelan, mboten enten musike nggih, Pak. Ah, mboten napa-napa. Oke, Lintang Asmara kagem panjenengan semuanya. Yuk. Yuk, dados, yuk. Yuk. Iyang Bathara Ratri mung eling manising ati, setyaku bisa handuweni marang Sang Rasulullah. Kang kadang liputi lintang bulan dadi saksi, ubayane datan balen jati janji sabaya bakti sabaya bakti. Wong ayu tresnamu kinarya sapa susandra ning batinku. Wong bagus tetep marasatimu, tresnaku tulus rening kalbu. Senajan ngarungi banyu segara, rasane ra bakal sirna. Senadyan nyoba ngecacakaraga, wis tresna ra bisa dipisahno. Bersama Madam Karang. Oke. Ayo, Pak Yoyo. Oh. Siang Bathara Ratri mung eling manising ati, setyaku bisa handuweni marang Sang Rasulullah. Kangen kang liputi lintang bulan dadi. tangan untuk Pak Wabup, Pak. Elok tenan. Nggih. Cekap semanten. Nggih, sembah nuwun Bapak Bupati. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun Kang Mas. Nggih. Sembah nuwun Pak Wabup, Bapak. Pak Pur, Pak Bupati, sembah kasuwun, sehat selalu ya, Mas Komet. Heeh. Dalem Pak Wabup, Pak Wabup. Napa niki? Mboten, jenengan swantenipun sae ngoten dadak maringi. Pak, niki napa to, Pak? Pak, kula malah ewuh, Pak. Met, aku ora bayar gak apa-apa, Met, wis ditomboki karo Pak Wabup. Nggih. Ngene, Ahe ahe. Koordinator iki. Lah ya ilang nek iki. Awakmu ndi ya wis entuk ora? Apa? Enggak. Gak. Lho, kok enggak itu gimana sih? Masalah iki aku lagi mbangun musola lah, nek menawa awakmu ape sedekah. Sik, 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 sik. Dalah. Kok sik to? Pripun? Iki mong sing nembang sinten? Pak anu, Pak Pak Wabu. Pur Karo? Kali Mbak Niken. Ah, sing maringi arta sinten? Pak Wakil Bupati. Pak Wakil, gandeng Pak Wakil nembangi karo Niken iki apike amplope nggih Niken apa nggih sampean? Tadi Pak Wakil bilang gini, Pak. Pripun? Kalau nanti ini didum ya, tapi yang di Bahasa Inggris kok apa sih, saya kok didum lho. Dibagi. Ini dibagi. Nanti didum sama pengrawit sama sinden, tapi yang dibawa sama Komet buat panjenengan, Mbak, gitu katanya. Met, kene, Berarti Met. sing tak gawe iki nggo sampean. Iya, katanya gitu. Lah iya, tak gawakno. Iya, makanya. Loh, Kok raimu elek ngono? Padha ra mbadroke ta. Diomongi ya. Angger enek-enekan iki aku ah, selamat malam, Dik. Sik to, ora entuk akhire sampean. Dek, mboten. Nyoh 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 ora. Lah iki Mas Yoyo lho jelas. Nyoh iki. Sabar, Met. Saestu. Tulung gandeng bendarane Bu Kesi, tulung kekno Bu Kesi. Oh, gitu. Eh, ora apa-apa, Met. Innallaha ma'asobirin, wong sabar kuwi. Kekasih Gusti. Tapi Innallaha kasihan. ma'asobirin, wong Ya. sabar kuwi. Suwe-suwe ya diidak-idak kancane kaya. Tapi kasihan, kamu tadi nggak dapet? Ndak, Nggak sama sekali. Ndak sama sekali. Ya, ini ada dua sih. Ya wis, berarti sampean satu, saya satu. Enggak. Eh, lah lho. Lah sapa? Kamu itu bilang sendiri, minta sendiri. Gak, aku ning kene lillahi. Ojo, aku sini-sini mosok njaluk dhewe. Iki tenang, iki malah iki nyoh. Ah, kok kono neh. Ora, ora. Ora, Ken, iki ken, jelas nek iku. Ken, ken. Ya. Lah iki. Dibuka sik, Matur dihitung suwun, aja njok kurang. Matur nuwun, Pak, nggih. Ya, dibuka Suwun, sik. Met. Oh, Iki ndak nyuwun ndak sewu. dadi fitnah, ayo. Iki nek ora dalang sing idolane jenengan iki ora mungkin. Sabar, Met. Nggih. Jelas iki. Sembah nuwun. Kok aku separohe ndak apa-apa, Met. 150 gak apa-apa. Lah ikhlas aku. 150 untukmu. Iki lho. Ora ana apa-apa. Piye? Lho, jenengan nak badhe buah napa? Eh? Maksudnya iseni. Eh? Iseni Mas Yoyo ya butuh ngono lho. Eh, tak gawa, ya ta? Nah, Met, Sapa? milih ndi? Kiri apa kanan? Oh, bedian, Met, bedian, Met. Eh, Nah. sing nyekeli mic mbok aku ae timbang joko kono ya, Met. Ah, ayo kok ngegron lho wi. Ngegron. Ngegron. Ngegron iku nyapa? Eh? Kok ngegron? Mosok ra ro kok ya. Ya wis, gawakno. Kene Ah, slendro kene, slendro kene. Oh ya, kene kene. Engko enek bagiane dhewe. Oh ya, siap. Nah. Nang, milih. Mbok bedeken. Kiri apa kanan? Kanan. Hehehe. Lah lucune ndi iki? Iki yang ngene. Oh, iya. Kleru milihmu berarti. Milihmu kleru kleru. Nggih. Milih neh, milih neh. Milih neh, mau enggak milih neh? Ya milih neh. Nah. Kananmu keliru kok. Ayo, milih neh. Iki nek gak mbak kan gak mungkin awakmu di paringi. Kiri. Ya. Piye? Jelas iku, Met. Iya. Ora ana apa-apane kok. Wis ora. Oh, sabar. Ora entuk apa-apa. Rene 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 rene. Ah, wis gak. Lek cerdas sampean pinter entuk 100. Rene mesake mosok ora entuk dhewe, adoh dhewe Bojonegoro. Saiki jawabane wis Nah, 100 to? jelas, nah, Iya, ngeten. heeh. Jawabane wis jelas. Nggih. Pokoke anggere sampean jawab kodhok entuk 100. Ngoten tok. Heeh. Lho, kok- Sing penting intine lak kita caosne jenengan. Oke. Entuk 100 men nyuwun sewu jenengan ora mringkus raine, ngono lho. Ya ta. Oke, iya. Angger jawabane kodhok, Kodhok. tak wenehne jenengan. Oke. Kewan apa sing sok disuweke? Kodhok. Nah, ning kene sik ya. Aja dijukuk. Nah, pertanyaan kedua. Kewan apa sing suarane kung? Kodhok. Nah, kodhok. Ayo. Sampeyan dhuwit karo kodhok milih ndi? Kodhok. Nah, ya wis. Met, Met. Duit, Ding. Eh? Anakmu ya butuh mangan lho, Met. Lah kono kono Met, delok. Met, anakmu ya butuh mangan lho, Met. Met. Lah kok wis bergandeng. Lah ya pas to, Salindri karo Salendro. Lah Waduh. Salindri, Salindri iki Salewang iki. Niku Saleho, Pak. Saleho. Salindri Saleho. Iki Lah. wis takdire karo Allah Taala, Met. Allah. Sing lanang ya dasare sing wedok ya ayu, sing lanang gagah dhuwur, Met. Oh, alah. Iya iso gagah dhuwur iki piye maksudnya? Kok sakmono kok gagah dhuwur. Jan iki oh gedene sak petelot. Aku iki rumangsaku Kowe dagelan rasane paling iki rasane nyepeleke nyuwun sewu Mas Yoyo iki tak Piye? Mbak Niken mohon izin. Iya, Mas Upama Lendro. ning donya iki ora enek sapa-sapa, eneke wong lanang ming loro tok, Komet karo Slendro. Sing mbok pilih ndi? Kowe milih piye? Oh, milih bunuh diri to mesti, Dik. Umune kan rong ngomong iso bunuh diri lho ora. Eneng pilihane gur ngene tok e. Lah ya aluk mati ya. Lho, lah nyapa mati wong pilihane ming loro lho, Met. Adam karo Hawa duwe gathukan, duwe gandengan. Wong ki mbok sing sadar. Sakmene mbiyane masyarakat Madiun ki ra kok trimo nonton wayang ning pengen ngerti sapa rak raro to. Lho, pengen ngertos sinten, Bu? Krungu kowe. Slendro napa mboten? Lah kae sapa? Ayo ngono to. Ah. Kowe iki kesulakan Niken Salindri ki apik. Kok kene Salindri terus kowe. Lah tapi kan iki pasanganku wis serasi nggih, Mas nggih. Aku sing ra pengertian ngono ki aku ya golekne. Aku tak golek dhewe aku. Ya, golek dhewe kene-kene. Oh iki jelas sinden madang geden. Lho, Sing Hah? Madangkara. Oh ya biyen madang geden, Pak. Madang geden iki abahe iki biasane madang geden. Madang karan iki enten sinden favorit kula. Mosok niku. Tenan apa ora? Sek legan Heeh. lulusan ISI. Oh iya, dadi sing pas padha karo aku sejajar seimbang. Mari, Dik. Ini tak kenalke. Sik omong-omong sik legan-legane tegese rung duwe bojo lho. Nggih. Lah nggih. Lah apa ora melek mripatmu? Kuwi genah Bu Kesi lho. Ngaku-ngaku nyapa to, Pak? Lho, Sesek. Mbok, mbok kok ora ngaku-ngaku piyai sak alun-alun ngerti lek Bu Kesi iki bojone Ki Cahya Kuntadi iki ngerti. Niki anu bojone Mas saya to? Lah. Mas Yongge ya kudu profesional. Loh, di atas panggung semua milik umum. Loh. Ngaten lho. Lah saiki tekoke nyuwun dawuh karo Mbak Kesi, yakin apa ora jajal, Met? Lah, yakin mboten napa-napa nggih? Nggih. Kok kono gek apa ki ngaku-ngaku ya. Ayo. Sik Bu Kesi, sik tak omong sik Bu Kesi. Dalem, dalem. Kudu kok pikir tenan lho Bu Kesi. Provokasi. Ya, kudu pikir. Provokasi. Sampeyan ki ayu ya to. Lah aku ya kudu dianggep elek apa piye? Rasa mbok ketokno wong butak ngene lho iki. Bu Kesi, sampeyan ki cantik, Nggih. dosen, ya to. Sinden kondang. Ayo. Mosok gur entuk gemuk kaya ngono, ora mungkin. Nah, nggih. Emoh aku. Gemuke penting lho, Pak. Ya apa? Lah nek gak nek gemuke rantai ya serot. Lho pancen bojomu gemuk kok. Lah ya lho, otak-otak. Monggo Ya coba Bu Kesi, Ibu. Dalem. Mohon izin niki kalau wau Mas Komet kan ngomong lek jenengan niki calone Mas Komet apa leres? Ah, mboten. Piye ta ki? Aku ora ngomong ngono lho, Bro. Sing mbok pilih jare kowe golek sinden. Favoritku. Lah nek ngene-ngene iki tak ge apa? Waduh. Aku nek iki masuk. Berarti Mas Yoyo kira aku selirane padha. Padha apa nyuwun sewu lho Mas Yoyo. Kula iki nek tenggene Mas Komet niku isin, Pak. Napa? Nek kudune piyambake rak cilik kaya kula niki bojone paling gak nggih awake rada cilik. Ah. Niki bojone niku awake niki bobote 130 kilo. Nek arep mlebu lawange miring, Pak niki. Aku iki mok ngono ya apa gelo blas. Lho, lho orang itu mempunyai kriteria. Lah kriteria piye? Favoritku ya wis ngono-ngono kuwi. Mbok ya dikon olahraga. Alah, Kaya alah. Mbak Niken niki awake. Tanggoku lagi 3 dina wae iki lho. Kelangan bojo. Lho, lah kok iso iki? Gara-gara langsing kuru. Dijak buwuh, jak nedha manter GL Max buyanter lebat. Teko omah, lha endi cahe? Sik jare bojomu tau kok kon lari-lari kae. Ah, kan kon lari piye bojomu kene. Lah tiang-tiang ini paling goes di pirang kilo. Lari iki lari bojoku gak trimo kelon, Pak. Lah piye? Wis 2 sasi. Loh, Kok 2 sasi lari 2 sasi lho. Kayak digawa wong, Met. Gak maraton kayak sumpah. Kayak digawa wong. Lho kowe kok roh kok meneng ae? Terus takon, yo Aku tak ayem-ayem dhewe. dikon. Kon olahraga sesuai program pemerintah, ibu-ibu PKK ki senam nggih, Mbak Niken. Mbak Niken senam toh? Iya. Lah, senam ya. Pilates. Sen anu fitness. Pilates, pilates. Pilates, nek bojoku kayak fitness. Awake fit, atine ngenes. Dadi aku nek buwohne kon nggo nguri ya, gak melu ngono. Nek iso bojo pegaten emet wis elek bojo iki. Iki piye bocah Kowe kok? Elek bojomu, kula isin mati kanca niki. Dosa we. Bojomu pegaten ae nek aku. Kok pegaten ki tak waplok pisan kowe. Iki guyon ya guyon dirungane para panggawa. Lu tenan lho. Waduh. Sapa, Mas, sapa? Aku yang ngomong apa to jare? Dirungane sapa? Para panggawa. Wis pegaten nek Oh, ora kliru sithik. Ora cocok karo kanggo kowe iki ya. Mas, Nyapa? ya. Kula isin lho, Mas Yoyo. Lah, ngapa? Lah kok kula wingi kan tanggapan ke Nganjuk mampir ge Mas Komet. Mas Komet hobine mancing dereng dugi. Mancing, Pak, kula. Bojone enek. Nggih, andukan ngeten iki to. Eh? Andukan sementen kali sementen. Lah kok kurang anduke to? Kaya apa anduk? Apa kae? Terpal no. Eh, gak cukup nek trimo anduk ra. Isin aku terus tak kandhani. Mbak, Mas Komet nek ndi sampean kok gak isin, gak wirang karo aku to? Wirang apa, Mas? Ora apa-apa, Mas Komet gak enek. Oh, mbok yo ngono kuwi saru kang kula ngoten. Ah. Saru piye? Jajal aku ndelok. Mas Komet sing wedok muni ngene. Kene 2 juta. Tak bayar 2 juta, Met. Niki lho, Mbak. Lah kok langsung biyak ngene to, Met? Kaya dirembeti tekek, Met. Ya emang masalah bojo sing apik lho kowe. Tenan pegaten. Lah Met. bojoku buka ngono kok trimo mbok rega 2 juta. Lho. Waduh, berarti kowe ora ruwena-rena kowe. Pegaten ae ora apik kae bojomu. Wis ora becik kanggo kowe ku. Tapi ora masalah. Kaya tega lho karo kanca kuwi lho. Lah kula mboten njaluk sing nari sing wedok dhewe niku. Lah kok ora masalah piye, Cak Komet iki? Lah kowe jane karo kanca perhitungan, lah bareng karo bojoku 2 juta kok langsung mbok weni. Lah kowe tanggapan karo aku kurang 2 juta campur sari ndebokang nganti sak iki ra diwenehi kok. Sapa-sapa? Ndebokang campur sarimu kuwi lho. Iya piye? Ora mbok wenehi to, kurang 2 juta. Wis tak keni. Endi? Lah tak wenehi bojomu mau karo ngene. Lho, kowe nglunasi lewat kuwi. Lah kok penak oleh bonus tape kowe. Edan. Bandingkan, bandingkan kene. Wah, ngawur. Sik nembang iki. Oke, siap. Pamundhute Ibu Bupati karo Ibu Wakil. Nggih, Ayo. Ibu. Coba di apa kuwi kolaborasi karo Sinden Madangkara. Nah, Nong bir, ayo. Coba kaya apa? Yan, yo papat. Ayo. Nek anggere nganggo R iki bir kita Nggih. R akeh. Oh. Pilihan, Nduk, iki antarane negara angin apa tombo kangen? Sing penting aja negara api, omahe Avatar kuwi. Negara api. Negara angin? Nggih. Oke, yo diaturake ben jumeneng, ayo. Ayo coba kaya apa? Negara angin. Yo, Nduk, berdiri. Cacos. Sawalan. Sembah nuwun. Wah, kolaborasi yang luar biasa. Lah nggih, kula nggih gumun salut kalih Madangkara lho, Mas Yoyo. Pripun? Iki kan biasanipun menawi wonten nggen kula digarap ngangge musik.